kaget aku. Menungso kaya kowe. Lha kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa, anggepmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Kursine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong ah. Kleru nggon ngomong tuthuk gundulmu pecah dadi papat kowe. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho, nglabrak dapurmu. Nglabrak kula. Heeh. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Lho, sebabe niki nek nganti piyai sing nonton iso akeh. Iso akeh pancen. Niki nek kowe nglabrak kula niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Jualange petuk. Jualange goblok. Petuk kalah Roci Traksi niki bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Lho sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Heeh. Dadi nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh do bali kabeh ingone ra ono sing mangan sing di omah tuna ya turah akeh ora ono sing mangan ming bosok mergo Citraksi menang nek Citraksi kalah piyai semene iki do seneng jualange dialem-alem sing di omah ya puas sesuk taun ngarep nek ewuh nanggap meneh betul. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petro wis penak kene ngono ya nek perlu semuri tuthuki ndase. Ya. Ben sesuk wayangan meneh. Ha. Aku jaluk pamit. Sing hati-hati. Kaya ora weruh liting telebu. Kaya ora weruh li gelut kok wis mulih. Pun kok mulih? Pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Man. Kula kandhani nggih, Man. Heeh. Niki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Petro kula tantang. Heeh. Truk. Kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora usah ngono to. Sing serius to. Petro kula tantang wonten niku ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Terus Petro omong kali kula. Ndara Citraksi sampeyan seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petro. Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampeyan sakniki bali. Lho kok ngono Petro? Lho lah iya mergo nek sampeyan menang kalih Petro niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo do bengok dalange Petro. Dalange pekok. Citraksi kok menang karo Petro. Terus sing di omah gelo. Pak Kuswati. Lho. Kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Oh, ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dienggo? Iya. Ora kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi. Nalar. Ya. Dadi nek menang kowe cetha ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana Citraksi kok menang karo Petruk niku lakon apa kok tak takon? Ya ora ana. Mula
tinimbang kula njotosi Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Iya. Begitu? Iya. Paham? Kula tak ngaso. Ya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Bembangane ra wayangan. Ha iya. Nek tetep wayangan niku eksis. Eksis apa? Eksis niku penampilan terbaik. Oh. Ngoten lho. Sampeyan ora milih ya. Patih kuno. Kuno ya ben. Niki berarti kula Niki berarti Kukurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Loh, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup semanten mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura. Kula tak matur sinuwun Prabu Koko Prabu Baladewa nek nganti Koko Prabu Baladewa menang karo Petruk, Koko Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun nonton mawon. Kok sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citransfer nang ndi? Arep maju perang. Rasah. Mlebu kotak. Iya. Wila dicegati tenan. Anggen maju dicegati dun. Menggari kowe sing durung maju le. Maju nggih. Sak madya mau lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kroncal. Wong edan. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget ki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Oh, Petruk nggih. Dara Dursasana ya. Wah, ngedapi kekuatanmu. Mboten pamer ning pancen kekuatane Petruk ning wonten niku. Aja kok Kurawa kok mbawa siji, kecil. Maju bareng mara. Kula nganti kalah karo Purwa, meguru karo Kurawa 20 taun. Wedohan. Cangkeme. Ngomong liwat rison jeplak, ora dikancing kok. Kancing ya jeplak. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekani pati? Wah, lakon penjang kamu. Nyo, lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Nglabrak kowe. Lah ya nyo. Arep nabrak dikeke kok nyo, guys. Kendhone ngenten iki nyo. Bangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatane nyo, lho. Nggon dodo apa nyo? Nggon ndas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa. Engko ki ngomong. Nyo, Jatasa. Iya, aku ya kendel nek mung kaya kowe. Nyo ya. Oh, nggon dodo apa? Nyo ya. Mburi ya kena kok nyo ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki, nyo, lho dimatke. Kekeki sing rada suwe, lho. Oh, ngene iki jane mungsuhe matke. Ngoten nyo, lho. Oh iya iki ya. Ya. Buri wae ya. Kaya kula niki nyo. Oh iya aku ya wani nyo ya. Oh, isih ayo. Ngopo ayo. Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi. Nyo. Ah kendel padake. Anggere. Ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono mbakane kesel awake genut kuat-kuatan. Ya oke. Mano tau? Sampeyan ngantem ping pira? Kula tak ngantem ping pira? Pisan-pisan wae. Ya oke. Nyo, kula punjung. Sampeyan Bendoro pecah sirahmu. Weh, mongmu sak banter-bantere.
matno sastra jenderalmu ateken adi jaya kawijayanmu. Ampun nganti tumpangsuh, mengke ndak sisip. Yo. Pecah siramu, mang pecah nek iso. Modar kowe, modar ora apa-apa. Wedan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora? Ora. Buyer ora. Pisan Kas. Wedan. Pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe, men. Kono ku aku pengen rasake gagar otak kaya wong pekok niku rasane pripun. Modar. Rapopo. Wedan gentenan. Waduh. Mau janjine gentenan kok. Wah, modar tenan ya. Ayo kudu nepati janji, sate ora nepati janji ra ya. Ngati-ati. Oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasake iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku mung cerita kok. Wah, ning aku wis bacut don. Ah, cilaka ya wis ora ngomong wis ya. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong di agama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Ora ora di agama kok ya. Oh, no. Oh. Hey! Ha! Halo. Kurawa yuraan tenan. Ayo. Coba ora ana tongseng. Mesti mendo. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas. Yo, enggak. Yo, iki nganggo mandek barang sik terus ora sah. Terusan kok. Oh ya. Oh. Biar. Pindho. Tambah pisan. Omah loro wae. Gang nyang. Loro wae. Ya. Riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh. Ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer dah iki wis. Yo, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Sakuwatir. Ayo, iya kusike iki toto-toto kok. Ayo, iya kusike toto-toto. Ayo. Mutiar. Apa iku, Gong? Plempem banyu. Saka cor-coran. Kok mabur, men. Kapokmu kapan? Le. Dir. Tak nglecak, Le. Urek. Loh, babu. Jatahmu saiki, ya. Halo. Wow, lek ndasmu. Sirah diceneng kok diantil sak kae. Dursasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan kene kula sumangga. Ngaturaken ketiwasan, Gil. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sar-saran numbuk bentus budel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian baganganipun ngamuk punggung Sultan Toho Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng Paduk anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanusman ing jadalan. Petruk saya kiyane Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyes karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat grethen engko cucuk ketemu mati. Bang, jaluk tanggung jawabmu. Aku metengi sapa e? Lah totok mudar ora. Kata-katamu lho.
Aku ora ngerti mindak apa-apa kok njaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper. Wus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Eh. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ora ngono. Kowe iki ora tak kei dit kok gelut ta? Kowe mau to nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manuswaning jajaran sekretaring baune Blesana Petro, Agung ora minggat suwun kono turun kreten nengko jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Muni ngono apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Hei. Kowe iki nang kono. Kowe kakangku Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lho apa aku arep nandingi aku ana muni mundur. Ya oke, ora apa-apa, mundur yuk bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Tru. Kono nggawa nenggala. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to. Nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki kowe dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngasuh. Ning jodite, Mah. Ana omong ku sik bayar aku. ngapuri tak ajar kowe. Ora. Wes kowe seneng Biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngumbahke apa-apa. Gapurmu ora. Mbake apa-apa piye? Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Mongko kono nggawa nenggala e. Aku maju bakal iki. Iblis lanat nyus. Klekek modar. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Mau ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku mulih bapak getun. Ya. Terus titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya. Ya. Meling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja kok kowe adikku lho kancaku sapa? Wis rasa cerewet kowe iki seneng asline nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae jandale anakmu ta? Ora ya. Iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahire 9 sasi sik komana 6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Wis kono-kono. Pen-pen gaglaken. Waduh. Kono ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Heeh. Padake ora ngerti. Heeh. Iso lulus dilengkan lulus SMA. Heeh. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Iya ta iki? Ana niki ya perguruan tinggi. Wis ora iso ngono tiba ndak lara to. Oh. Daftarno ning perguruan sing ra patiya tinggi. Ya. Sing sedang-sedang saja.
Ya. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Wih, sik. Kae satuku to, Gong. Heeh. Kok tak dolneh ya. Wis cah nekat tenan kowe. Oh alah, Mar Semar. Oh alah, Mil Semin. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Kok awakku mulur ya? Kok nganggo gelang barang iki? Cuk. Bela, iki merke. Wah, keprok watu ndasmu. Sik. Sinuwun Mandura to. Sinuwun Mandura mbok didelokke omongane. Wis kok. Iki kowe mau piye? Aku yo ora paham. Ora paham piye? Aku iki mendonga ta, Tru. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Wije ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Itu. Ayo Tantro. Ya. Wonten dawuh sinuwun. Iya. Petro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Bel kita kok beli kita. Ngawur. Awan selamat cek, Tru. Goleke pusaka kok, goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo nenggala. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Iya. Yo. Pusaka kok apem. iki watu ya, Gong. Wah, tak kira apem. Ya. Kowe tau ora ana Baladewa nggawa glathi pramuka? Wagu ya. Wagu. Ya ana terus terserah apa. Petro kandhang kala Wonten dawuh sinuwun. tak goleke ramban wedhuse disiapke. Ijus kowe. Ora ana e, Gong. Watonyo lho. Bambu runcing. Oh iya. Bambu runcing. Aku ya ana ari cilik banget lho. Engko nek goleki gareng malah ngrekoso. Yo, yes, anane iki, gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya, maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasah. Aku ora ngentuke omongan. Rasah. Begitu Baladewa bingung langsung brut ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Halo. Pangalan jangan pal. Iblis anak. Iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik.
menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Nule nang mburi? Ora. Panus maning jajaran sultane mbone iblis anak kuwi. Jagat Dewa Bathara jagat jembare ora jamak. Petro minggir baca ndasmu. Oke. Sapa-sapa dukane? Ayo, Baya Dewa, mungsumu iki Prabu Bale metu. Iki kuwi. Iki aku ngedep kaca iki. Wih. Ayo, amo Suramrata, Jaya dimejo. Wah, setan. Lah iki suarane iki Bagong lagi. Aja ngawur. Iki Prabu Bale metu. Kowe cangkemmu ayo jojo negara modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Wah, setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Werawati tak kecup pipine. Wah, setan ora setan asli takon apa? Kowe Bagong. Wah, nenggara ora temomo ning dadane Bagong sing wujud Baladewa. Alugara karo kon gletek tengah kurban. Kuwi aja ya. Petro. Wah, sia-sia tenan ta sisi iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Petro kantong, Bang. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu, Petro. Aku golek lesung. Goleke lesung. Goleke gaman, Tru, aja sembrono. Kowe mangan. Oh nggih, ngestaken dawuh. Wah, jan kok tandange dapi-dapi cerewet. Mengkari ndelok ya. Kene sing gembroblos urang-urang bejane totoh nyawa ya padake. Lho. Kuwi jebol cagak gendera ngendi kuwi? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, wis no. Ono. Iki to. Ganggu ngombe es. Bayar dong. Urung. Omong sing bayar aku ya. Iya. Weh, wong kok gleleki ra jamak-jamak. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 e. Wah. 500 kok apa-apa harus dituku lho. Engko isih tak nggo nukoke sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Truk. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. Kok iso kok ketindihan semengi peredaran darah ora lancar abuh diapuke ndang ngono ayo Baladewa iki kowe iki toya ocuwang yo konjur cara Mandarin ora remo dene aku kowe iki nggawa genteng apa hocaho wujajawang wah setan iki Bagong ngising-ising aku tenan iki nek ditonton wong kaya Baladewa pola kaya wong edan aho acu wah motor iki Prabu Kendel. Prabu Ratu Kendel. Prabu sampun kados mekaten. Terus mana? Prabu. Kula ingkang rayipun Kresna. Jagat Dewa Bathara. Andiku bocah berasa. Kula aturi sare kok Prabu. Iya, saren, sare.
Lenggah prayogi. Lenggah prayogi. Iya, Kyai Prabu Ndarawati. Wis. Prabu aja ngengkok-ngengkok koyo ngene iki. Terus sih. Inggih Koko Prabu, inggih. Lenggah. Iya. Inggih. Kresna. Wonten paring dawuh. Kula aja percaya. Kuwi aja percaya kuwi. Kuwi dudu aku, kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh, Prabu Sare. Yo, kendel. Yo. Ora gelem kendel mung duwe Senjaki. Iya, yo. Weladi Mas Senjaki. Inggih. Kadangipun Kakang Garbonata. Garbonusi. Edan. Wah, bengi iki aku di gawe isin karo ponokan-ponokan iblis kuwi. Kresna, kepiye kabare? Kresna, wonten maring adawuh. Piye ndang lara temen? Lakon tak dawuh karo Lesmana Mandragumara. Aku kuwi sing kandhang karo Lesmana Mandragumara. Aja percaya karo kowe. Gawe pandal maning Betari Durga. Hus! Lambemu dhewe. Koko Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi kendel Koko Prabu. Iya, Senjaki pun Kakang nyuwun pangapura. Nggih boten dados menapa. Sing gedhe pangapura gitu, Senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja gitu. Basane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Koko Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Sing Baladewa kuwi aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, percaya aku apa karo murimu? Aku gah kaya ngene iki. Koko Prabu, Piye? badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kan Endang Loro Temon. Oh, terus Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten. Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun Endang Loro Temon ngaton temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. lho, njaluk kepanggil. Inggih. Apa Kresna? Apa Kresna? Koko Prabu Mandura ingkang menika kendel riyin. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenging temanten kakung kedah dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negari. Pangombyonging Dewa Bagus menika mawon. Mandiranan kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti Wanara Seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Pangombyong Dewa Bagus. Gamelan Lokananta dinabuh Ratu Sewu Negara. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Yo, Ya nadan sak tenane abot nanging tetepun kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggalan wonten Koko Prabu. yo, Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-atos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Dirudara supaya ngupaya srasran pinanganten kakung. Inggih, istakaken dawuh. Wis, aku njaluk pamit. Sembah kula ingkang ndherekaken jengkar waduka Kanjeng Koko Prabu Mandura.